Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah menika ngaturaken sugeng dalu, sugeng panggihan sarangan kula Kecamatan Kemeranjen, Kabupaten Banyumas ing adicara inggih menika merengeti dinten kamardikan Republik Indonesia ingkang sampun pikantuk 8 tahun kanthi panjurung donga mugi-mugi ing purwa madyasana adicara dalu menika saged andayani kula lan panjenengan sedaya dipun paringi panjang wiswanipun, murah rezekinipun lan ugi selamat dunia akhirat kang toto titik tentrem gemah ripalo jinawi sungkem kula konjuk dateng Bapak Kepala Desa panjenengan Bapak kaleres menika sampun kapiarsa wonten beksan lenggeran ingkang dipun saliraning dening Mbak Irma kalian Mbak Rini bilih kepareng menika Ibu Camat menika asmanipun Ibu sinten nggih Bu? Ibu Ika nggih sungkem kula konjuk dateng Ibu Camat Ibu Ika kalajengaken menika sawanipun Mbak Deska Pramudia Sekarap Sari Sarjana Seni katur panjenenganipun Mbak Deska sumangga atur panglipur konjuk kagem sedaya para rawuh monggo kanca inggih kaleres menika ugi wonten pamundutan saking pepunden menika panjenenganipun Bapak Basirun ingkang ngersakna lagunipun wonten Pudang Kuning Mbak Deska. Nggih Mbak Jos. Nggih menika ugi sering ngaturi Pak Eko menika matur sembah nuwun. Salamipun menika katur kagem Bapak Rimin Pak Murdi menika saking tlatah RT 1 RW 6 Desa Samangi Grumbul Bengkelung leres nggih Bapak Ibu nggih. Nggih lan sedaya warga masyarakat Desa Nusa Mangir nggih Mbak Deska nggih. Nggih Mbak Jo. Nggih katur kagem Bapak Jarekoni monggo ingkang sakna Pudang Kuning.
sembah nuwun menika Mbak Deska sampun atur panglipur wujudipun tembang menika kalatosi pamundhut saking panjenenganipun Mbah Basirun wonten Pudang Kuning kalajengaken menika sebelah tenganipun Mbak Deska wonten Mbak Kenti Wulandari pramila monggo kanca Jiglo Wulandari Sugeng dalu Dajus. Sehat semangat Ki Mbak Kenti. Alhamdulillah sehat semangat. Seneng pokoknya Ki Mbak Kenti kepanggih kali sedulur-sedulur samangir. Acaranya menika sinaosa sampun sasi Oktober Ki Mbak Kenti. Menika merengeti dinten kamardikan Republik Indonesia yang ke-80 tahun Indonesia merdeka. Nggih. Kanthi tunggal menika Mbak Kenti monggo dipun dongaaken ingkang sae-sae katur kagem desa Nusa Mangir menika. Kagem warganipun nggih Dek Jus, mugi-mugi panjang umur. Amin. Rezeki selamat dunia lan akhirate. Amin. Napa malih tes panen niki lho Mbak. Nggih, sakune mesti kathah Bapak Ibu nika. Nggih, bakule nggih kathah nggih Dek Jus. Nggih, bakule nggih dadi laris manis di Mbak Kenti. Oke, niki ugi wonten pamundhutan Mbak Kenti. Saking panjenenganipun ingkang kagungan transit Bapak Abdurrahman ngersakna lagune wonten Tembang Kangen kali Jambu Alas mangke niki nggih anu sampun ketika kali Mbak Kenti nggih Mbak. Dek Jus. Nggih, monggo Tembang Kangen rumiyin nggih Mbak Kenti nggih. Nggih, monggo. Kagem sedaya kemawon penggemar kata sanget Dek Jus. Nggih dipun salami menika monggo kali Bu Walem hadir. Nggih. Bu Angel. Pak Hasan. Mbak Hasan. Tumben nggih Dek Jus, jelas awas banget. Caket Mbak mumpung. Bu Angel gosik ya Bu. Jelas. Gawat cimplung apa Bu? Putih paringi niki lho Mbak. Terima kasih Mak Walem cimplunge. Bu Tarti ugi nika. Kakang Bu Camat nggih. Ngaturaken sugeng dalu saking Polsek, saking Koramil. Monggo kaca tem. Udan krimis rakuwi suwis menyukang tumetis itu sesudah kenangis wase tak tresnani kedunia kake aku sawajane uripku mirana miraku itu tentu rasakan tak ada aku lewat tembakan kau bisa hati toko berhenti kadang uyuh
Sampun dek Jus tembang kangen monggo. Matur suwun Mbak Kenti menika sampun ngladosi pamundhut saking panjenengan Bapak Abu Rohman ingkang kagungan transit Mbak Sinden kalajengaken menika sawanipun Mbak Wiwin Setyowati pramila monggo para kanca dipun sepot Mbak Wiwin yo. Sugeng dalu Mbak Wiwin. Sugeng dalu Mbak Jus. Nggih, semangat nggih Mbak Wiwin nggih. Semangat Mbak Jus. Kepanggih kali sedulur Nusa Mangir menika nggih ten mriki nggih kathah penggemar Mbak Wiwin. Nggih, jan pokoke seneng nika Pak. Lasa mugi menika nggih kasih. Monggo penggemar Mbak Irma dipun salami monggo Mbak Wiwin. Ugi wonten penggemar jenengan fan berat lho Mbak. Wah, Mbah Basirun. Nah, oh angger telepon kula pokoke kandhane Mbak Wiwin terus nggih. Nggih Pak Daryono, Mbah San niku nggih kasih biasane Pak Daryono nggih kali Mbah Wito, Mbak Billy nggih ngaturaken sugeng rawuh nggih Mbak Wiwin nggih. Niku wonten Bu Daryati ugi Bu Wala. Nggih, monggo. Ki Pak Marno kali landak niku nggih kasih. Saking kali salak nggih kasih. Bu Angel. Bu Angel kenang nggih kali Pak Trisno. Kasih Pokoknya pokoknya. kakak sangat nggih Mbak Jus. Nggih, alhamdulillah dasare nggih. Gone omber. Omber nggih, sindene nggih. Bombong nggih, Dek. Bombong Bombong ditanggap nggih, Mbak. Napa malih pasugatane menika ingkang luar biasa. Rica-ricane Mbak Jus. Nggih, pokoke matur sembah nuwun kagem para panitia, umumipun kagem warga masyarakat Desa Nusa Mangir, Mbak Wiwin. Nggih, kinten-kinten badhe maringi lagune menapa, Dek Wiwin? Wonten pamundutan apa dereng? Saking Pak Parno Juragan Kelapa nggih ngersakna sebulan maning. Lan ugi niki ugi wonten serat Mbak Wiwin. Nggih. Saking Pak Riwan Bakul Kelapa Bengkelung nggih menika ngaturaken sugeng dalu Bapak Dalang sarombonganipun ingkang lenggah wonten lapangan Desa Nusa Mangir Grumbul Bengkelung kula niki Pak Riwan nggih RT 1 RW 6 nomor telepon 085 290 266 lan selanjutnya nggih menika ngersakna lagune wonten Gunung Sari Kali Bagoran kali Ricik-ricik Banyumasan lagune pun dipun kintuaken dhateng Pak Mbah Yasman. Mbah Yasman Karang Salam biasane nggih pudang kuning nggih kersa. Nggih, niki Yen ning mau sampun. Tawang bocah gunung wajan. Apa bocah gunung, Mbak Jus? Bocah gunung nggih saged mangga niki Rama Yasman saking Karang Salam menika nggih sampun ate ngaturi Pak Eko lho, Dek. Nggih, menika putune kathah nggih mbok ngenjang ngaturi malih nggih, Dek. Nggih, Mbak Jus. Amin. Monggo niki di Monggo Mbak Yasman. Nadyan aku bocah kono
Apa kowe ra kelingan Monggo Mas Kelingan manis sesone terus kelingan tampang kemuyune rasa lan kasih sayange arep atiku lakon dadi contohne sayange wis duwe bojo nanging aku kebaca tresno nalongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duwene Semakin di hati Alas kulite ijo sing dikakasis duwe koco ada kula ada semut ngesuk randa ayo nabraku asik Matur sembah nuwun Mas Firman kalian Mbak Wiwin sumangga katuran pinara lenggah kalajengaken menika sawanipun Mbak Irma kalian Mbak Ayu sing pun diarep-arep ten Pak Lasam niki mangga Dek Adek katuran jumeneng sedaya mawon nggih saged nggih yo spotted so
biasa ya gane semangat-semangat ya adik-adik Jan seneng mboten Dek Ade menika? Seneng banget. Nggih, Bapak Ibu nggih seneng nggih Pak Bu nggih wonten wayang nggih Bu. Nggih, dasare papane Jember nggih Dek. Lampune padang, Mbak. Nggih. Periksane full lho Mbak Jus. Full kebek pokoke selapangan. Bakule nggih kathah. Nggih, bakule kata nggih laris kabeh. Amin nggih. Lan ugi monggo dipun dongaaken ingkang sae-sae para adik-adik wonten Dek Irma, Dek Rini, Dek Ayu monggo. Atur kagem Desa Nusa Mangir menika. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Desa Nusa Mangir Nggih. dipun paringi sehat, Amin. rezekine sing lancar, desane sing pun maju tambah maju. Dados desa ingkang baldatun thayyibatun warapun kafur. Amin. Mahri palo jenawi Mbak Anjo. Amin. Jan jebule pinter-pinter ndongak ki adi-adi wadon dasare ngisine cantik, esi perawan-perawan. Penayagane ugi Mbak Anjo. Oh piyagane nggih teh sinem-nem nggih wau Pak nggih. Dalang ugi. Oh Pak Dalang jelas nggih. Sing periksane nggih cantik-cantik lho Mbak Jus. Jelas Bu Alem, Mbak Juni nggih cantik, Bu Angel, nggih, Pak Trisno, Pak Paino nggih. Mas Ferry. Bu Camat juga cantik pangapunten Ibu wau nggih. Menika dereng dangu Bu Camat ngasta wonten Kecamatan Kemeranjen. Menika yen boten lepat sejak tanggal 24 September nggih Bu leres nggih Bu. Nggih mugi-mugi saged tambah maju ingkang sampun maju. Amin. Monggo kinten-kinten badhe maringi lagunipun menapa katur kagem ibu-ibu ingkang lenggah menika wonten ngajeng lan bapak-bapak sing gagah-gagah. Iki nggih wonten pambunutan saking Pak Paino Mbak Jus. Lagune Ninggal katresnan. ninggal katresnen. Apa sanese nggih monggo. Saged nggih. Nggih, mbok pilih badhe maringi sanese wonten dawuh. Monggo niki nggih. Jan, pokoke sing penting lagune sing rame nggih, Dek. Nggih. Lagune napa, Dek? Gerigis. Gerigis. Banyuwangian sing lagi viral nggih, Dek. Nggih. Aja kelalen velo Velocity. Nanti ibu-ibunya juga boleh ikut gabung, ibu-ibu kader PKK yang cantik-cantik juga boleh gabung nanti ya Bu. Nah, sing wis ngladeni sindene niki lho. Matur suwun. Nggih, terima kasih banyak Ide. Datang sedaya mawon. Nah, ayo para adik-adik ya ga. Sekar lima semakin dihapus. Panasan di tubuh Pak Ina. Pak Heri tambah tubuh Pak Godi, Pak Sarkoni. Saya
Gur yang manis sampai Asik. wes ya wis dengerin kami sing yo tangan Pak Hasan hari manis gur yang manis Skor 5 semakin dihapus. Kari manis kurang manis memberi bunga wis yo wis dumringo mikir sing kuno kari manis kurang dari manis yang Los manis Pendere. Ya. wes ya wis dengerin kami Mugi berkah barokah nggih Pak Hasan. Amin. Matur sembah nuwun para adik-adik, Pak Lasap masuk nggih, matur nuwun. Mangke masuk malih nggih, Pak. Nggih, monggo adik-adik aturan pinaran lenggah. Kula kinten sampun cekap anggenipun atur panglipur sonten samenika sedaya kelepatan kula sak kanca nyuwun agunging samudra paksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.